Halo, Kes. Acara terus, Kes. Ben ketok urip. Dudu asem. Bubur candil. Segone, Kes. Iwak gereh. Gimbal tempe, sambel terasi, sambel gak lali ya, guys. Nah, iki sing ngentek-ngenteki, guys. Sing topinan, guys. Iki sing paling ayu dhewe sak grup, guys. Alhamdulillah. Masih bisa kumpul-kumpul terus ya. Sampai kita tua nanti. Oke, guys. Amin. Apa kok wis dibagekno? Dari jawaban iki lho. Gajian sama. Gajian, guys. Nyoblos. Nikmat yang paling utama adalah nikmat sehat ya, guys. Jelali syukur, guys. Momoyo. Momoyo. Akan makan menjelang Ramadan. Ayo masuk. Menjelang Ramadan. Hah? Enak-enak, guys. Alun-alunan. Rong menit kurang. Iki pas iki podo ya. Iki sing pakai jaket iki. Sik jago keren, guys. Promo keren. Siapa yang mau? Iki yo tak jane. Gusi, ojo. Ojo. Sing gelem gak boleh. Tak pek bojo. Sing bojone tak pek tapi ya geingi wito anam. Maaf ya, guys. Dah. Dah. Ambil. Sudah.